ingkang sampun yuswa selikur taun wonten ing wekdal dalu punika lumantar tiyang kawula sakadang mbok bilih samangke para kadang turangga jati manunggal anggenipun kepareng badhe sugata mugi konjuk sagunging para pamirsa sutresna budaya Jawi ingkang hadiluhung kagalih kirang damel syukur naning penggalih lumantar tiyang kawula mugi nyuwun ugunging samudra pangapunten. Pramila saking punika wilujeng dalu wilujeng amirsani gotekipun para kadang turangga jati manunggal ingkang samangke kepareng badhe asung panglipur nuwun. Miter badhae pinggir mono cumatono kanggo sripo mengkosore upong kekeran wulane upong jabar kawangane ya surah sampun kaaturaken salam pambuka dening para kadang turangga jati manunggal. Samangke dening para kadang turangga jati manunggal kepareng badhe ngaturaken sugata ingkang angka sepindhah. Samangke mugi kunjuk sagunging para pamirsa sutresna budaya Jawi ingkang hadiluhung. Lan ugi perlu caos suka uninga bilih dalu punika. Kadang-kadang turangga jati manunggal makarya kalian sesarengan kalian GNS Audio Profesional lan ugi derek sinangguyung lighting kagunganipun sami gini GNS ugi nggih pramila saking punika wilujeng dalu wilujeng amirsani gotekipun para kadang turangga jati manunggal ingkang kepareng badhe ngaturaken beksan jaranan gagrak turangga jati manunggal.
โ
Wow!
setunggal bapak ingkang sampun kaaturaken dening para kadang Turangga Jati Manunggal ingkang sampun kepareng ngaturaken beksan jaranan ingkang angka sepisan. Samangke saderengipun para kadang Turangga Jati Manunggal kepareng badhe angklajengaken panglipur nuwuni panuwun saking kadang-kadang panitia penyelenggara wonten ing wekdal dalu punika kawula kinen angaturaken menggah urut rantamaning titi adicara ingkang badhe lumampah. Samangke saderengipun para kadang Turangga Jati Manunggal kepareng badhe ngaturaken beksan ingkang angka kalih nuninggih beksan blindrungan. Nuwuni panuwun saking kadang-kadang panitia mugi kunjuk panjenenganipun Bapa ingkang pinantu ing pakurmatan nuninggih Bapa Panggung Widodo. Mugi kepareng jengkara saking sasana lenggah kepareng tumuju wonten ing panti wicara menggah kepareng ngaturaken wegah wusing gati ingkang dereng kepareng kababar ing lisan. Pramila saking punika mugi kunjuk panjenenganipun ingkang sampun sinaraya kinen hambabar wusing gati wekdal sakwetahipun kawula aturaken sumangga nuwun. Sepidah malih nyuwun ugungan dumateng panjenenganipun Bapak Panggung Widodo. Mugi keparang saking jengkar saking palenggahan tumuju wonten ing panti wicara keparang babar wusing kati. Sumangga nuwun.